Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ngapa ojo kakek ngeluh. Manusia ki ngeluh bu, biasa. Ya cukup ya tapi. Manusiawi wong ngeluhi. Orang. Kakek kepriye wong cenrakaken kok ngono kok kakean kono. Ngono baru kakean. Gue sakaratul maut. Astagfirullahaladzim. Kondisi sabar ojo, kowe eling anak bojo kondisi belum bisa membahagiakan. Aku bahagia kok ya. Sebagai wah, alhamdulillah bahagia tuh. Alhamdulillah bahagia guys. Alhamdulillah bahagia ya. Kok cuman sekedar koyo ngene, alhamdulillah bahagia nih pol. Bu, sajane aku ya nek bulan puasa iki kan aku ora dodolan ya, Bu. Nek aku untuk pahala ono ra kira-kira, Bu? Mijuti aku. Mijuti jenengan. Sorry. Mijuti kok jenengan ya jenengan mijuti aku. Iki jenengan arep entuk pahala. Oh iya ya lali aku. Nembe wis menit lali aku ngomong jan. Wis ngene, Bu. Aku sajane ora modal lur duit iso oleh pahala berlipat-lipat dina puasa iki, Bu. Percaya ora? Enggak. Yo coba percaya karo aku, percaya karo Gusti Allah, percaya karo musyrik. Iya, nek pengen untuk pahala ki ngene Bu aku, duwe kuncine. Arep delok ora kuncine. Alah ora gelem ya wis lah masa gelem. Cuma wong gawe apa jenenge? Goyoke wong ki ya pahala. Misale koyo ngene iki. Anaknya sing guyu. Aduh ya Allah. Geli-geli dong. Oh, rasi geli. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Wis bahagia rong Bu, nek aku kaya ngono Bu. Isin. Waduh, isin malah jare. Ya Allah. Ora Bu, kan isin ke tandane ora sayang karo Bu. Sayang tapi orang ngono kuwi juga kok. Ya kepiye? Oke, wong anu sing ora normal pengen normal, wong normal malah di normal. Aku ki normal Bu, mung di atas, dadi di atas normal. Kenormalan. Aduh ya Allah, over normali. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Urip kudu agak bersyukur ya Bu ya. Kut mau. Nah, ora bersyukur ke yang ngene ki carane ki apa ya kalimat sing tambahan ngono lho. Kalimat ding ucapan tambahan. Ya ngomong. Ya ora ngomong ngono kan sekok mulut. Kok gendon kepiye? Tindakan ki ngene maku ngono lah tindakan yo Dik yo. Jan Allah. Ngono. Aku bersyukur sih Bu nang ngono iki. Lah kok iso ngetine yo. Enggak ada kata. Oh, adik enggak. Allah, kamu enggak dukung ayah? Enggak. Aduh, ya Allah. Enggak. Apa enggak? Kenapa enggak? Kenapa enggak gini? Enggak gini kenapa? Ya Allah. Berapa lah mau kowe ke kudu tindakan kuwi jenenge pengucapan. Anake sing seneng nek bapak ndake. Ya Allah. Ya wis Bu, jan kuncine wong kowe bersyukur ya Dik ya. Enggak. Oh kok kunci bersyukur ya Dik. Tak kandhani ayah iki. Wong kuwi iki bersyukur, kenapa nek bersyukur ki ditambahi nikmate karo Gusti Allah. Ya. Kenapa kamu enggak suka dengan ayah, gendong ibu? Coba guys kalian hitung sendiri. Bojoku anu piro jal. Sing bener tak wehi bubur ayam ngesuk nek bar lebaran ya. Kuwi nadar kuwi yo. Iya. Ngitung ono ping piro? Ngono Bener ya. Ya, komen jajal. Ngirim ora nang lapak kok dikei gratis wis. Iki nadare bojoku
tolong hitungan aku pas ngucap ono piro. Tapi orang ngucap ya guys ya. Lah apa orang ngucap kan sokok tutup orang ngucap. Orang ngucap, Itu tutup siapa? orang ngucap. Masa ngono ku jenenge yo Tapi ngece. orang ngucap. Ya ngece Kan bisa jenenge. ketutup juga. Lah terus bahasa ngono ki opo jan? Tindakan. Tindakan iki mlaku ngono yo guys. Ya. Lah kok ora Tidak kepiye? melalui bahasa Jawa, tindakan. Balik Apa, anu melampah, tindakan ke apa ya? jalan-jalan. Oh. Bojoku keket mau ke dolerane iki. Ilfil banget. Mbok kono apa? Ndolor apa iki Ya ngono saiki bayangke guys di bojo kaya ngono kuwi. Lah ngopo bojoku seneng tak kaya ngene. Ndek apa jeneng ngono kan mesti menghibur ngono lho, guys. Menghibur Ya seorang kan istri. isen ya guys ya nek cara dibagus ya. Ajan. Lah, wis lah. Wis yo. Aku anak mau diboyoki wae nang bojone. Kon ngono ya dikomentari jan. Jare kon ngitung-ngitung kok gratis bubur ayam. Weh, temenan yo ben ladare bojoku yo. Jadi hitungan yo ngomong aku tindakan jare tindakan ngono dihitung ono piro. Oke. Wis lah. Matur nuwun ya. Jan. Ngopo meneh Bu? Goyang-goyang aku. Weh dibanting. Aduh, apene dibanting anake. Ya anake nembe jan ngapura ya, guys. Tak benerke dhisik. Set. Ngene gludak ngono ya. Ya wis ta. Wis jam 10 iki kayaknya aku metuk Bu apa? Metuk Mbak Aisy ya. Wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe. Oke. Oke guys, matur nuwun.